Tiba-tiba aku pingin masak ayam kampung disanteni yo. Kebetulan banget ono pitik liwat. Yo langsung ae tak eksekusi, tak masak ayam santan. Aku pingin ayam kampungnya dimasak santen dicampuri kentang karo tahu. Koyok wong sing biasain duwe gawe ngono kuwi lho Besti. Ki aku goreng kentang, tak sambi nggodhog ayam kampunge. Nek nggodhog ayam kampung ini ki rodok suwe Bes, beda karo ayam negeri. Soal rasa, yo jelas lah lebih enak ayam kampung. Ayam kampung iku kaldune ae enak Bes. Sedep dan gurih. Tapi ono lho dulurku sing ora arep ayam kampung. Dia lebih memilih ayam negeri, jarine lebih enak. Entahlah, suka-suka dia saja lah. Iki Besti, bumbune tak masukkan ke dalam minyak panas. Bumbu gawe ayam santen. Pas kae aku tahu gawe video masak ayam kampung ya disanteni ngene iki, Bes. Di dalam video aku ngomong, nek aku masak opor ayam. Dan ternyata ada yang komen begini, itu bukan opor ayam. Kalau masak opor itu nggak pakai cabe sama sekali. Salah aku ternyata Bes. Aku juga baru tahu kalau masak opor itu nggak pakai cabe sama sekali. Ya wes lah, dadine saiki iki tak jenengi ayam kampung masak santen ngono ae. Besti, setelah santen encer mau masuk, saiki iki santen kentale tak masukno pisan. Sing terakhir masukkan kentang sing wis digoreng mau. Kentange harus dimasukkan terakhir Bes, ben ora ajur. Sik Besti, tak jelasno yo. Di awal video aku mau ngomong ono pitik liwat, tak cekel langsung tak eksekusi. Tak jelasno yo, pitik sing liwat iku mau pitikku dhewe lho, uduk pitike tonggoku. Nek pingin viral, gak popo nyekelo pitike tonggone, eksekusiin terus masakan ayam santen.